di zaman sampunipun Sayyid Abdurrahman Adibai, mungkin zamannya antara tabi'ut tabi'in. Artinya Kanjeng Nabi niki pun ratusan tahun yang lalu. Lah satu saat niki satu saat wonten setunggal tiang melarat. Paham melarat belum? Angger melarat ya ukurannya ora duwe duit. Satu saat wonten wong sing melarat. Pas ketekan bulan Rabiul Awal, piyambake niki gadah tetangga wong sugi-sugi kabeh. Maka tatkala datanglah bulan Rabiul Awal, wong-wong sing sugi-sugi niki pada ngadakaken maulid. Setiap rumah mengadakan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah wong melarat niki bingung. Bingung apa? Iya ya, umat Kanjeng Nabi sing sugi-sugi bisa ngadakaken maulidan, masa sih nyong umat Kanjeng Nabi walaupun melarat orang bisa ngadakaken dulu. Wong melarat tatkala teka bulan maulid senenge luar biasa. Dundang nang kaneng tangga-tanggane sing sugi-sugi gal dina teka modal cangkem tok balik wareg alhamdulillah. Kowe wong melarat to nggih. Derat maning tundang teka awit tanggal 1 sampai mulai bulan Rabiul Awal. Tapi wong melarat niki pancet mikir. Artinya mikir iya ya. Aku kayak dia mangkat terus buludan kayak isin. Yang begini pengen ngadakaken maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa yang namanya maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kulo yakin danane niki kata. Coba niki hitung danane niki kata sangat. Hitung mipil nggih. Layos kira-kira bayar napa mboten? Bayar. Niki teng mriki namine napa nggih? Layos bayar mboten? Bayar. Panggung bayar, sound system bayar, iya sih iya bayar boleh. Ya ada yang bingung bukan gratis soalnya. Kabeh serba bayar. Nah maka tatkala kita mengadakan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sebesar ini, jelas dana ora cukup 1 juta 2 juta. Bahkan ada yang puluhan juta, bahkan ada yang ratusan juta. Demi apa? Demi kekasih kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah akhirnya tiang niku wangsul. Begitu wangsul obrol-obrolan kali istrinya. Mama apa? Seumpamine bulan Maulid niki kulo ngadakaken maulidan kira-kira sampean setuju napa boten? Nyor takon sampean lagi. Wong larate iki takon maring bojo. Mama apa? Sampeyan aja jawab apa ya. Apa? Kira-kira nek bulan iki kulo badhekaken maulidan sampean setuju napa boten? Lah reka-reka temen. Reka-reka sampean go mangan dina bekangelan utang mena-mena akeh kapan ngadakaken maulidan saja reka-reka. Apa jawaban sang suami? Boten. Mumpung kita orang niki sulit, kapan maning bukan tahun ngarep umure wis ora anjuk. Maka sepisan apa? Sebagai tanda cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu lanange sanjang kados mekaten jari wadone terserah sampean, Pak. Sing penting aku ora duit. Kalung ya aja didol mung siji-sijine tok. Kok sampean ngadakno buludan wadone tok bersih. Kalunge dilorot, gelange dilorot. Terus antinge dicopot didol. Ya ora apa-apa, cuman kadang-kadang kan wong wadon eman. Wis akhirnya jari sing lanang ya wis. Pokoknya terserah nyong, sing penting sampai dukung mawon, yes terserah jenengan dan sampai maksa. Akhirnya begitu mikir karo dolalan rambut toh, nyoba lurut dana sing dege, angger kaya Kiai Saiful kata santri, alhamdulillah. Kados kula umpamane pan ngadakaken maulidan terus terang mawon lurut dana, alhamdulillah. Ya nane ana nambah-nambah sajuil bati ya sajuil.
hadirat ingkang tansah muliaken. Maka esuk niki wong lanang mau poyan karo bojone. Mama, apa? Ya aku duwe anak kan papat. Sampean tuh begelingan dua anak papat. Ya ora maksudnya hitung lagi ngomong karo sampean. Kita orang kan dua anak papat. Sing pertama paling gede sing arane Muhammad umur 10 tahun. Sing nomor loro umur 8 tahun, sing nomor 3 umur 6 tahun, sing nomor 4 umur 4 tahun, kaceke 2 tahun. Jadi ini bojone hubungannya apa Pak? Sampai esuk-esuk ngatung jumlahin anak. Maka jari bapane kados mekaten. Ya anak aku sing paling gede sing arane Muhammad, patak ngomodan. Ngomodan. Si panjabat nang sampean meneng bebek sing penting dongake ben yo ngoli rezeki. Selesai. Akhirnya jadi di sing lanang Ki Muhammad esuk piye patak luruhaken pekerjaan. Patak luruhaken pekerjaan sampean sudah dibune dongakna. Kesuksesan anak niki anak nang wong tua khususnya nang ibune. Doa ibu niki sangat-sangat luar biasa. Mulane sampean sing anake lagi pada mondok, sing tahfidzul Quran, sing lagi mondok tentang kitab, sampean wong tua tugasnya dongakna. Wong tua dongakna, Allah pan paring rahmat. Wong tua dongakaken, Gusti Allah pan paring hidayah. Dilalae anake sampean ilmune manfaat. Amin Allahumma. Wes akhirnya jadi sing lanang inyong esuk-esuk tak mangkat sing desa maring kota. Muhammad digandeng pandiduraken pekerjaan. Anggere wong sugita sing desa maring kota bisa nganggo mobil, bisa nganggo motor zaman sing riyin nganggo onta. Ya wong larat kendaraane sandan. Sing penting mlaku. Wes akhirnya mlaku sing desa sing kota sing desa maring kota. Mangkat esuk anjung kota dhuwur. Begitu dhuwur wong melarat niki sholat nang masjid donga maring Gusti Allah jamaah karo anake. Ya Allah ya Rabb, kula niki umat Kanjeng Nabi. Kula wong melarat ya umat Kanjeng Nabi, wong sugih ya umat Kanjeng. Wong sugih tangga-tanggane kula badhe ngadakaken mauludan ya Allah kula atine iri nemen pengen nemen ngadakaken mauludan. Mudah-mudahan panjenengan ijabahi putrane kula niki saged kerja. Amin Allahumma amin ya rabbal wes akhirnya mangkat ba'da duhur golek pekerjaan sampai asar. Orang di pekerjaan sampai asar. Begitu ketemu waktu asar, krungu adzan wong melarat bikin gandeng anake maring masjid salat asar. Sawise salat asar donga maring Gusti. Dongane pada ya Allah ya Rabb, wong sugih umate Kanjeng Nabi, kula wong melarat ya umate Kanjeng. Kula atine iri, kula atine kepengin kaya wong sugih-sugih. Mereka semua mengadakan acara Maulid Nabi di rumah masing-masing. Kula niki pengen sangat ya Allah, paringi jalan keluare. Wis ba'dal asar sekitar jam 5-an wong melarat iki dilalae mlaku pan balik nang tengah dalan ana tokon emas wong Yahudi. Dilalai begitu lewat anak toko masih wong Yahudi simpan tutup. Akhirnya wong melarat mikir marani. Wong ora paham gue mikir wong Yahudi. Begitu masuk assalamualaikum. Dijawab waalaikum. Ya wong nang daerah Madinah, nang daerah Mekah, nang daerah di wong Kristen yang pada nganggo bahasa Arab. Begitu mikir tanglet Pak nopo. Kulo niki saking dusun. Nggih pripun sampean pan borong emas boten. Siapa? Kok pilih panjenengan iki tokone butuh tenaga kerja. Jarene wong Yahudine oh masalah tenaga kerja niku urusane kali bojone kula. Akhirnya bojone tundang, begitu tundang enten apa Pak? Kula niki terus terang sedene mriki kula pengin larene kula kerja loro pekerjaan. Kok pilih panjenengan tentu mriki butuh tenaga kerja. Jarene bojone wong Yahudi mau, ya aku butuh pekerja. Tapi aku butuh panggo sekretaris. Angger sekretaris butuhe bocah wadon. Bocah wadon be pilihan sing radan ayu,
sing radan ayo pilihan. Dan anak sampean simpan kerja budi Pak. Niki larene kula. Lah tadi si cilik umur 10 tahun. Jarene miki bojone wong Yahudi ora anak sampean lanang apa maning si cilik kula mboten Pak. Tapi wong lanang miki maksa karena atine punya hirrah, artinya punya kecemburuan, artinya mempunyai sifat muhibbin terhadap Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagaimana caranya supaya anak demikian diterima pekerjaan? Akhirnya ngomong mari bojone Yahudi Bu, hidup apa sih penting anaknya kula diterima teng mriki. Angger diterima teng mriki kula seneng sangat. Mudah-mudahan sampean tokone tambah gede ditongakna wong larat niku. Nggih pun, angger sampean maksa sing kados mekaten, putrane sampean tak terima, tapi orang bagian kasir terserah patah bongkon apa sampean angsal nggih monggo bukan dikongkon nyapu bukan dikongkon ngepel pan dikongkon apa sing penting anaknya kula kerja teng mriki nggih pun iki tak tampi balik begitu balik dari rumah Jukuma bengi sore rat dan bengi Assalamualaikum bojone jawab waalaikumsalam balik salat maghrib dikawetna wedang manis buket pacetane bon dan tapi dengan laka boleh tanane kor wis ngobrol-ngobrol tadi istrine mama alhamdulillah apa Muhammad wis diterima pekerjaan tempuh di Pak teng toko emas oh wis diterima alhamdulillah ya iya dan nyong patakon anaknya sampean diterima nang toko emas bayarannya pira jadi ini papane iya ya nyong lane ora tak perbayaran sampean wong lanang potongane tok kayak beguduk iki ora umum ke orang takon apa bikin orang takon biayanya akhirnya tanggung terus pripun Pak sampean orang ngerti bayarannya pira sampean jadi kan ngadakaken bulutan sampean takok disit terus pripun Pak muko esuk sampean teka maring tokone wong Yahudi malih besok sampean teka maring tokone wong Yahudi malih akhirnya suka-suka sarapan mangkat maning begitu wong Yahudi buka toko mase wong larate wis nang ngarepe toko begitu seleret dibuka ya Allah kaget dan ini raine wong larat dia teka maning sore teka esok jadi ini wong Yahudi ini panapa maning ya wong esuk-esuk durung layani wis nyawang raine wong larat kaya sumpek ta sumpek akhirnya takon badhe napa Pak anu Pak kula niki dikengken estrine kula dikengken napa kula badhe tanglet anake kula bayarane pinten oh kowe kok urusane bojone aku tundang bojone ngobrol akhirnya jarine bojone wong Yahudi Pak karena anaknya sampai di si cilik kerjaan anaknya pira ora sing sabulan tak bayar 200.000 sing sabulan dibayar pira 200.000 begitu krungu dibayar 200.000 wong larat miki krungu duit 200.000 wong larat krungu duit 200.000 kira-kira kathah napa mboten sampean terima BLT 300.000 berayahan lho nggih rayahan apa mboten lah niki wong larat mau krungu bayarane sing sabulan 200.000 akhirnya balik ya mangkat esuk awan barang balik kan Jukuma assalamualaikum waalaikumsalam dari bojone riben Pak ya wis kondisi tak istirahat kok sholat dahar sanjang mandi pripun bayarannya pinten bayarannya jadi sing sabulan 200.000 nggih lah sampean pan ngadakaken mauludan bulan kiye tahun kiye apa kok 10 tahun maning sing panteka ya bulan kiye mah sampean pikir loh masa duit 200.000 pan go mauludan si pan ngundange tamune siji tok nggih sampean pan ngadakaken mauludan tentune danane kathah wis keng kowe iki dhisik sampean dahar istirahat sedelat kok makan maning mana maring tokone wong Yahudi maning si pan apa mah tembe balik kongkon mangkat maning wis nurut sing penting sampean oli duit si pan apa kita orang kongkon mana maning maka jadi bojone saiki Pak kita rane coba-coba ikhtiar
Apa jarene bojone wong larat mau? Kengko sampean tulung. Sampean mangkat maning mana? Ben sampean bisa ngedakaken ulutan. Terus pripun? Ngomong karo wong Yahudi ne bukan oleh peta engko apa bayaran sing selama 1 tahun dijaluk disit. Apa? Bayaran sing selama 1 tahun dijaluk disit. Jarene bapakne sampean aja macem-macem lah. Wong kerja be durung wis diterima be untung bayarane 200.000 masa durung kerja dijaluk disit. Sampean nurut wong wadon insyaallah rezekine lancar. Terus kapan ya Seki mah ya wis tak turuti. Sampai balik mangan-mangan istirahat sedela mangkat man. Barangan cuk tokone wong Yahudi ne patutup raine wong larat bikin nongon mah nih. Jarene wong Yahudi ne sampean panapa, Pak? Dikongkon bojone, nggih kula dikongkon bojone. Sipan apa? Sampeyan mau wis dipahamno. Apa sing ngarane bayarane 200.000 sing pan apa? Iki kula badhe penting kali estrine panjenengan. Akhirnya jadi wong Yahudi, "Mama, Mak, ke. Ana apa? Ki wong melarat mau mene-mene iki gara-gara sampeyan terima wong melarat ki nyumet. Bolak-balik marani maring toko wis borong-borong ora, tuku-tuku ora bolak-balik. Ahlan wa sahlan. Iki wonten Ki Amin masyaallah. Bu. Anak Ki Amin benyo ora ditelengna kaya aku. Dadi yo karo Ki Amin kalah ki saingan. Oke. Jadi Amir tongkatnya kayak Nabi Musa bisa tertunda tapi tidak belum. Hadirin hadirat yang saya belum muliakan. Bu, kan teruslah boleh, teruslah. Saya stop. Kan ngerti jam pira. Kinggo Jamir pan ceramah manis 1 jam, 2 jam berarti 3 jam. Terus iki jam pira? 11. Berarti bubar jam 2. Siap sampean? Siap. Temenan. Nyawang wajib Jamir insyaallah sampean dijamin lebih swargane. Mulane kok pandeng terus aja kedep. Hadirin hadirat ingkang tansah kula muliaken. Pun akhirnya wong Yahudi ne miki wong larate marani maring wong Yahudi ne sing ping 3. Pak apa kinjong butuh bojone sampean yo pan ngobrol sedelat be karo bojone sampean. Sampean gawe pribadi si esuk mene, awan sore mene, ki mene maning. Panapa sampean pan butuh apa karo bojone aku? Bojone nyong kirim amanat singgane selama setahun bayarannya anaknya kula tak cukup disit oleh betul. Biasa sampean. Iya. Kadang-kadang kayak gua ya. Wong larat dimain ati malah gawe enak. Jadi wong Yahudi deh. Wis tudang aja. Makanya tak undangan bojone kula, bojone tundang. Marani enten opo, Pak? Kados mekaten Bu, kula niki diperintah bojone kula karena kula niki bulan niki Bu, kula badhe wonten hajatan. Hajatan napa Pak? Pan nyunati apa pan mantu? Boten. Jawa niki nang bulan Rabiul Awal nabine kula nerangakene maring wong kafir wong Yahudi. Nang bulan Rabiul Awal nabine kula niki dilairaken teng alam dunya. Terus badhe napa hubungane karo sampean? Kula selaku umatnya, kula selaku pecintane nang bulan iki badhe memperingati Maulid Nabi, ulang tahun Nabi kula. Terus pripun? Nek jenengan ngersoaken putrane kula jare sampean bayarannya kan sing sebulan 200.000 iya, terus priben? Singgane setahun gaji selama setahun tak jaluk disit, kira-kira sampean ridho ikhlas napa boten? Jarene wong larai, jarene wong Yahudi mau ora bisa, Pak. Anaknya sampean kerja tembe 2 dina.
Sampean panjaluk ganjarane kudu ana jaminan. Jaminan Bu, iya. Tiga orang jaminan sampean kudu tanda tangan. Tanda tangan pripun? Pokoknya sampean kudu ana jaminan. Lah kula mboten gadah napa-napa, mboten gadah jaminan napa-napa. Ya wis, agar sampean mboten gadah jaminan napa-napa, maka sampean gawe surat perjanjian. Perjanjian apa? Selama 1 tahun singarane Muhammad, Bu Sakit, Bu apa, orang kena balik. Sampean setuju? Gipun setuju. Gawe perjanjian repetek, beres kata duite diparingaken 200 ping 12 pira. 200 ping 12 pira. Angger wong wadon masalah duit nomor 1, pokoknya itu duit wah. Wingi maaf, wingi kula duwe kanca. Duwe kanca nikah. Ki duwe wong wadon salihah men. Kongkon jukut duit nang lorogan pamlorogan lho. Slorok. Arane apa nek kene? Slorok. Kongkon jukut duit nang slorok, sisan sloroke sisan digawakno. Yes. Wis konangan. Jebule iki wadone kaya radan koslet sacuwil. Ya kan si Solihah nggih jebule radan kos. Njaluk duit karo lorogane digotong sisan nggih. Makanya panci digawa sisan. Hadirin hadirat tinggal dan saya kula muliakan. Wis akhirnya balik gawa duit 2.400.000. Kolore wong melarat ora tahu nggo gawa duit akeh. Paling-paling nang sak ya 10.000, 5.000 enteng. Lah duit 2,5 juta kan radan andek. Disak nang kolore loro sairingan. Lakune radan nggih, gangge lho. Balik mari rumah bojone pangling papat dan sampean lakune radan ngegang. Ngomong ayo kolore loro jacuwi kok. Jebule dibuka oleh duit 2.400.000. Luar biasa. Begitu aja kuma. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lanang langsung ngalem mari bojone koi pesek tapi pinter. Alhamdulillah. Lane luru bojo sing pesek biasane pinter. Amin Allahumma. Akhirnya begitu niki oli duit 2.400.000 wong larat, oli duit 2.400.000 sawengi ora turu. Cerita ora mandeg. Yen wong tuku piye ya apa ya akhir gane sampene detu duite. Yen wong tuku bolet samene apa ya detu duite. Tuku gedang wis barak esuk wong lanang wadon miki sing atine selalu cemburu terhadap Rasulullah, sing atine diliputi rasa cinta kepada Rasulullah. Wong melarat mau duit 2.400.000 digawa mari pasar. Mau belanja apa-apa sing dibutuhaken nang bulan nang sing dibutuhaken nang acara Maulid. Ya tuku panganane, ya tuku beras, apa be dituku. Anak turahan duit. Bojone sanjang. Apa? Loken pan ngadakaken mauludan umahe kotor. Loken pan ngadakaken mauludan nyong labine bosok. Akhirnya jari bapane ya wis kok sampean karep apa. Wana turahan duit beli sampe belanja isi kira 1 juta. Ya wis iki Pak. Wis sing 500.000 cara nang kene ke. Cara nang kene sing 500.000 go tuku cat, go tuku pasir, go tuku semen. Wong melarat kan umahe pada apa? Pada kompel kayak pada kompel. Pada kompel gua apa ya pada kompel gua. Ya lumayan di sawang isi enak ya. Wong melarat kan pada gompel apa serba gompel. Sing arane apa cete wis bos. Ya sing 500.000 Pak untukku pakaian. Anaknya papat pendetekna panitia maulid di tokokna pakaian anyar-anyar kabeh. Isiana turahan duit bojone tokokna pakaian anyar. Barang gari bapane duitnya wis entok. Bisane tukune klambine tok. Sarunge bosok. Wis balik le, begitu balik mari rumah mulai wong melarat niki persiapan, mulai persiapan.
Omah diceti. Sing pada bolong ditambah. Angger wong sugih ngongkon wong larat wis biasa. Karena wong larat niki hidup dalam satu lingkungan, tangga-tanggane sugih-sugih kabeh. Pan ngongkon wong sugih kon nambah omah ya kaya kurang ajar nggih. Akhirnya apa-apa serba dimek dhewek. Barang bengi-bengi wong larat ora tau ngemek pacul nyekel pacul. Lepa bae ngepong terus wong dudukan sih nggih. Wong dibutuh-butuhkan kan nempel apa sih ngarane semen karo pasir kan ucul terus. Nempel ucul maning juput itu dua nempel barang bengi wadone ndeleng nang sing lanang melasi. Maaf nggih, wong melarat turune udah klambi awake gering kemole pisut. Turune ngrukel karo rintih. Disawang nang bojone ya Allah, lanange nyoba ngadap nang buludan kasusah temen. Disawang raine ya raine apa? Jari kami raine disawang wis kesut. Pipine wis melinting nggih. Ya Allah. Disawang kaya melasi, turune nyengir secuil kaya kucing cilik dijengkel. Disawang melas. Pan digugah bojone ora anjuk ati. Akhirnya barangnya suka-suku saya turunnya gerinti. Kesel sih wong arep kesel kan turunnya enak kok. Ana sing ngorok, ana sing gerinti. Angger wong lemu ngorok, angger wong gerinti. Wong turunnya wong melarat bisa digerinti campur ngeling sih nggih. Berat. Untung sampeyan suki kabeh warga. Amin Allahumma. Amin. Akhirnya suka-suka bojone sanjang bapak apa sampeyan kaya pangadak namun tak sawang susah nemen ya sampeyan nurut yo pisan maning ya Pak ya lanange wis mendelik apa maning ya kok sampeyan suka mana mari mewong Yahudi sipan apa Muhammad ngomong balik anak sing bisa ngrewangi sampeyan sing paling gede ya Muhammad ngomong balik disit sipan apa yang ngrewangi sampeyan mau pergi sampai tak sawang bisa kayak orang berkumpul gitu. Wis kering udah kelabi gane katon. Terus pripun? Ya sik sampean tulunglah mana. Ngomong karo wong Yahudi ngomong karo sebuah toko mas. Kenapa? Supaya Muhammad bikin dikongkon balik. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum. Akhirnya lanangi nurut marani maning. Barang wis teberong dina teka mana. Toko wong Yahudi tepe dibuka, wong larat wis ana ngarep dan begitu dibuka maning-maning rai kiye maning-maning rai iya dasar rai kabeh bolak-balik. Akhirnya jadi wong Yahudi sampean kongkon bojone maning. Nggih. Ya jadi lanang ke goblok temen gua kongkonan waduh nurut bayar ane nyong lagi anak perlu apa maning belum badhe perlu kali estrine jenengan terus panapa iki pokoknya kula pengen depan dundang bojone wong Yahudi mama tamune sampean teka maning nggih saking nekes sih tamune sampean teka maning begitu teka sanjang Bu niki estrine kula kirim salam kali sampean. Nggih, enten apa sih, Pak? Jadi kan kula pun perjanjian karo sampean. Si Muhammad selama setahun nurunin Pak. Karena niki kula lagi butuh tangga-tanggane kula wong sugih kabeh, Bu. Dadi nyong butuh mikipan wong ladene aku, wong rewangi aku butuh anak aku sing paling gede kon balik. Terus pripun Pak? Sampean kan wis perjanji ya. Selama 1 tahun Muhammad anak sampean angkane busa ketua porak na balik. Lah sampean teberong dina kongkon balik maksudnya pripun? Nggih, saestu kula niki lagi butuh sanget. Terus pripun? Ya wis kena. Sampean Muhammad balik tapi perjanjian pertama bubar. Maksudnya sampean ganti perjanjian si kedua. Karena sampean dijanji Muhammad setahun ora balik, dia malah dikongkon balik teberong dina. Perjanjiannya nopo? Angger Muhammad
selama jari wong larate 3 dina nang omah. Angger Muhammad selama 3 dina ora balik, maka sampean kudu nyaur duit 3 kali lipat. Mau sing wis digawa balik pira? 2.400.000. Angger sampean Muhammad janji mau nipan balik 3 dina, terus engko 3 dina ora meneh, sampean balekaken 3 kali lipate. Berarti pira? 2.400.000 ping 3 pira? 7.200.000. Wong melarat niki karena atine cinta maring Kanjeng Nabi tanpa pikir panjang. Ya wis ora apa-apa. Ganti perjuangan reketek Muhammad gawa balik. Barang Muhammad gawa balik, wong melarat niki lagi gandeng Muhammad, manene sing omah nyawang, sing lawang. Manene kimi bojone wong melarat mau nangis, Masya Allah. Rupane Gusti Allah ngijabahi maring lanange kula. Nangis niki bojone. Begitu balik gawa anaknya langsung dirangkul si lanang. Wong lanang lagi kesel-kesel dirangkul bojone nangis plong. Jari bola nangis sampai apa nangis ya Allah panjang dirina sampai melas ini itu segala macam wis kabeh iki ikhtiar kanggo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wis sampai umah beres kabeh. Begitu datang waktu Maulid malam Senin anak-anaknya sing papat berasar wis pada adus. Muhammad sing paling gede dikongkon ngaturi tangga-tanggane. Teka maring siji memang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, maaf, kula niki diperintah bapak kula. Perintah nopo? Bapak kula mangkin balu badhe ngadakaken maulidan sampeyan diaturi. Jawabannya Pak, insya Allah. Dari satu rumah ke rumah yang lainnya semua jawabannya sama, insya Allah. Tapi hati-hati, dikala kalimat yang mulia insya Allah niki metu sing atine wong sing ikhlas, Masya Allah. Tapi yang metu sing atine wong munafik, naudzubillah min dzalik. Lisan ngucapaken insya Allah, nang ati ngomongnya lah reka-reka tempat. Wong larat ngadak nang mudanana papan paceti kupil. Kan kadang terus bekatan oke, ngomongnya orang enak. Rata-rata diundang jawabannya insya Allah. Begitu datanglah waktu maghrib. Anak-anaknya miki Muhammad karwadia dine berisa wis jejer jagong nang kiaran apa ya batur apa jagong nang kiaran apa nang komaran apa teras nang teras bahasa kerennya emper gitu teras jagong nang teras bocah papat plongo ngenteni tak kamu ibune wong larat ora tau nganggo pakaian anyar, tinggal pakaian anyar dileng-ileng bae ya. Ayo ngapik ya alhamdulillah berkatmu mulu. Lah bapane miki sing tuku klambine tok klambine anyar, sarunge cingkrang linting maninge. Wong ora keduman duit tuku sarung sih, tukune klambine tok klambine anyar, sarunge bosok. Wis karo kopiah miring, semu-semu tiengen kopiah ireng nggih. Wes ngenteni tamu bapane nang ruang tengah karo maca sholawat maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi manene bojone wong larate nang dapur nata-nata panganan nata-nata wedang karena rumangsa wis ngaturi tangga-tanggane daturi kabeh. Seneng nemen atine luar biasa. Anak papat nang ngarep sebagai panitia ngenteni tamu teka. Tibalah saat Maulid niki berisya dinteni sampai jam 09.00 durung ana wong siji sing teka. Kira-kira bingung napa mboten? Bingung napa mboten? Bapane marani mari Muhammad. Ente doge ngaturi beli tangga-tanggane daturi beli. Sestu batak aturi. Terus jawabannya priben? Insyaallah. Dari Muhammad bukan kode lagi mani ngopo. Oh ya wis, jago mani. Ngenteni mani nanti jam 10 siji bae lah kasing wong larat miki atine wis mulai gundah, atine wis mulai susah. Akhirnya marani mari bojone lagi natani berkat karo berbismillah ya Allah. Deleng jamane wis jam 10 lah kasing teka. Maka jari bapane, "Mak, yuk pada jaluk tulung mari Gusti Allah." Apa? Kon wudu. Bojone kon wudu,
lanange wudu, buka kamar, berteraskan miki sing arane kelas sabudun, nglakoni salat sunat 2 rakaat, salat hajat, wong lanang wadon miki sing atine cinta maring Kanjeng Nabi, sujud ing ngadepane Gusti Allah, njaluk tulung maring Gusti Allah. Mudah-mudahan tanggane kula dibukakaken atine, tekak mauludan nang omahe wong larat mau, sujud maring Gusti Allah, nangis maring Gusti Allah. Anak-anaknya karena wis jam 10, sing cilik-cilik wis pada gleleng dari Muhammad dok sing paling gede jago. Antara kurang lebih dari jam 11, wong tuane lagi sujud, lagi nangis mari Gusti Allah, Muhammad ningali wong 11. Wong 11 niki nganggo jubah kabeh, nganggo sorban kabeh. Didelengna nang Muhammad, jangan-jangan wong panen. Begitu suwe-suwe tambah berak, ternyata iya. Wong 11 niki teka maring omahe wong larat mau. Muhammad kagian apa? Marani maring sama marani maring bapane goleti, Pak, ki ana tamu, Pak, ana tamu. Bapane digoleti lakas suarane. Goleti maring dapur, ibune laka. Akhirnya Muhammad buka kamar bapane, ternyata wong lanang wadon iki sujud nangis. Begitu krungu ana wong teka, Pak, ana tamu, ana wong teka. Ya ora tambah mandeg nangise, malah nangise tambah serune. Saking apane? Saking senenge nang atine wong larat iki, ya Allah, doane kula niki diijabahi kali Gusti. Akhirnya teka bapane seneng. Ibune tangi mari buri menyiapkan makanan dan hidangan sing disiapkan saat itu. Bapane marani. Begitu marani, miki tengahan, ngarepan ternyata wis ana wong 11. Begitu 11 maulid dimulai. Sing mulai maca sing pertama, sing diwaca niku saat niku kitab tiba karangan Syekh Jalil Abdul Rahman Adibai mulane kitab tiba diwaca fadilah luar biasa. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi balligh al-wasila, Ya Rabbi khussa bil fadila, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi salli alaihi wa sallim, Ya Rabbi salli ala Muhammad. Pasal yang kedua dibaca semakin enak, semakin mana suaranya semakin enak. Maaf, wong suki-suki sing dadi tanggane sing ora pada teka, pada glodot sing jendela.
jebulana sing makan. Cara kula tak parani tak pecah jendelane nggih, daturi teka ora malah lodat. Akhirnya wong larat bikin nyawa karena atine ngomong, "Masya Allah, kita mau ganteng-ganteng tenan, jenggoten raine mencorong, nganggo kacamata kayak Kiai Amir plek wong." Kacekan kadang bangir Kiai Amir ada bahasa kayak belatan tok. Wong 11 niki disawang ganteng-ganteng luar biasa. Dengan tine tiang wau sanjang. Kita biar dudu tanggane kula. Wong tanggane kula wong ireng-ireng. Wong ireng pesek lakasing bagus. Ki wong 11 disawang wajah adem teman. Masya Allah, gantengnya luar biasa, suaranya enak-enak. Sampai nganti makhlul qiyam, wong larat bikin nangis, ibune sing nang dapur nangis, bapaknya nangis, anak-anaknya Muhammad pada melongo. Ya Allah, wong kang ganteng selesai secara singkat, maulid dibaca selesai, maca doa. Begitu maca doa, si maca suaranya tambah enak maning sing paling terakhir. Selesai doa, beres. Akhirnya jari wong lanang miki sing larat, Pak, sampean sampun wong suriyin nggih. Kula niki wis masyaallah pangadap nang wujudan nggih, susah luar biasa, Pak. Cerita dari awal pengalaman sampai dalu niki diceritakan maring wong 11, termasuk tangga-tanggane kula mboten dugi. Jari wong sing donga wis sabar. Kabeh mikir ujiane wong lagi cinta maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya cari wong larate sampai sekedap kula niki badhe ngedalaken niki apa sih wis disuguhaken. Akhirnya cari wong sing kas maca donga sampun, Pak. Kula niki wong 11 musafir. Cuman kula ningali wis sampean dibuka rame bukan apa ternyata ana maulid. Alhamdulillah kula dugi mriki. Lah wong larat niki penasaran. Dilengna wong ganteng luar biasa mambune wangi, salaman tebung tangane mambune wangi. Takon man anta? Ana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Sing tekan-tekan umume wong larat miki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing 10 niki malaikate Gusti Allah. Dirangkul niki Kanjeng Nabi, ya Allah, ya Rasulullah, kula niki mboten nyangka panjenengan dugi mriki. Kanjeng Nabi malah momenten mawon, tangane niki dambung bolak-balik nang tengah-tengah kesenangan seorang fakir miskin sing ngadakaken maulud dan tanggane lakasing teka Kanjeng Nabi. Waktu salaman karo Kanjeng Nabi, atine wong larat miki kelingan bojone. Ya Allah, sing ngambung tangan mulia niki sampun kula mawon. Kula kelingan bojone nyong ya melu kesen. Maring buri. Pak, sekedap kula badhe ngundang bojone kula ken mriki. Akhirnya begitu sing lanange manjing metu maning wong 11 wis laka. Takon maring Muhammad, wong 11 mau di lagi mari buri ngomong mari bojone, mama apa? Wong 11 sing maca kau mau kitab adibai jebule Pak. Siji Kanjeng Nabi macane karo saya, kau ngomongnya karo dredeg, saking senenge karo nangis. Sing setunggal niku Kanjeng Nabi, sing liyane malaikat. Bojone ora ngandel, sampean aja anak-anak tok, Pak. Sampean ngaku-ngaku Kanjeng Nabi teka Kanjeng Nabi ninggal ratusan tahun yang lalu. Bukti apa? Sampean ngomong mani Kanjeng Nabi teka niki tangane kula sing kasalaman karo Kanjeng Nabi mambune wangi ditempelan cungure bojone si pesek. Iya, jebule mambune wangi langsung marani maring ruang depan. Ternyata wong 11 niki pun boten sing arane miki apa? Takon mari Muhammad, wong lanang niki mau sing jumlah 11 tamu maring di metu, Pak. Yo goleti jari bojone, Bapak apa sampeyan ya kowe ya wis salaman karo Kanjeng Nabi kula dereng. Yo digoleti yo Pak, jare lanang wis bengi mah ora digoleti. Pokoke nyok pengen salaman karo Kanjeng Nabi. Akhirnya wong loro miki metu dengan hati penuh harapan berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sang istri berharap bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingin berjabat tangan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka tatkala di tengah-tengah keheningan malam, wong balana wadon sing larat miki sing atine dipenuhi rasa cinta maring Kanjeng Nabi
goleti wong sing jumlah 11 miki karo maca sholawat. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rabi'al syari wa raji'at matayaji goleti Kanjeng Nabi kali 10 malaikat ternyata orang ketemu. Jam 12 sampai jam 3 bengi Pak dibayang 3 jam muter goleti Kanjeng. Akhirnya balik jare wong lanange wis Mbak arane sing penting kon wis salaman karo aku. Kon salaman karo aku pada wis salaman karo Kanjeng Nabi karena nyokas salaman karo Kanjeng. Satu hadis meriwayatkan man sabaqani dakhalal jannah wa man sabaqani dakhalal jannah wa man sabaqani dakhalal jannah. Mulane wong ahli sunnah wal jamaah nek ketemu Habib niki gabung karena apa? Mereka husnudzon Habib mesti tahu salaman karo Kanjeng Nabi. Artinya kados mekaten umpamanya kulo Habib Anis durung tahu salaman karo Kanjeng Nabi. Bukan bapaknya wis tahu. Bapaknya umpamanya durung tahu, bukan paman, bukan simbai salah sijine pasti wis tahu salaman karo Kanjeng. Mulane wong anggere salaman karo wong sing wis tahu salaman karo Kanjeng Nabi dakhalal jannah bakal mlebu swargane Gusti. Amin Allahumma. Balik jam 3 bengi ternyata tidak berhasil, tidak berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi. Begitu balik cari bojone nangis maning, "Pak, aku pengen ketemu Rasulullah ya, sampean habis ketemu enak ini itu segala macam." Jare sing lanang saiki ibu sampean istirahat kenyo karo bocah papat tak muter. Kenapa Pak muter? Pan bagianna berkat sing wis digawe aku dilawani susah-susah nunggu duit gue nyenengaken atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mumpung bocah isi pada melek patak parah niki tangga-tanggane nyong walaupun ora teka. Akhirnya mau melarat miki termasuk jari bojone ya wis nyong melu busadelan apa anake papat gawa berkat loronan berarti bodu ibune loro 10 bapane loro berarti 12 dodoki ume tanggane assalamualaikum tanggane nasuhu waalaikumsalam karo cek-cek mata anak bapak nyong kasubulitan sampeyan jangan ora teka aku boyo kelara niki berkat nunjuk mboten usah tapi tangane nyelonong berkate danjingna arana wong kene kira-kira anak di sing kaya kuwe anak beli lakang nggih alhamdulillah akhirnya balik wis beres kabeh berkat balik
Jadi bojone, bapak aku kayak kesel pengen lihat sedela mawon. Iki monggo. Anaknya ngobrol, bapaknya ngobrol karo anaknya. Kayak mau wong sing teka sing gandeng nemen Kanjeng Nabi. Sing 11 malaikat ceritane kan nangis karo anak-anaknya. Muhammad lowo adi-adine pada lowo paten bapaknya cerita nikmat sing luar biasa. Umat melarat mau sing bekas ketekan Kanjeng Nabi membuangi selama 7 dina. Terus sing wangi niki ora tau ditemu dengan dunya. Akhirnya bojone ngliyep. Begitu ngliyep sedela linir nangis. Nangis lanange marani apa mak? Nyikep lanange ya Allah seneng luar biasa. Pak aku seneng Pak. Seneng apa? Aku bikin turu berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bojone pun saking cintane maring Kanjeng Nabi ngimpi ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fikrang kula nangis karo lanange melu mangis ya Allah mudah-mudahan murid kula niki ditampi kali